ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin thumma ila hadrati syekhina sanadina umdatina dunya wa akhirah wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa muqaddami wa ashabi wa ahbabina al-insi wal jan ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in summa ila jami'il ulama'il amilin alladzina ballaguna dinal islam khususan ila ruhi min usulihim wa furu'ihim wa khususan musannaf hadzal kitab wa ila rawahijal muslimin al muslimat wal mu'minina wal mu'minat khususan abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina masyariqal ardi ila magharibiha barriha baghriha wa khususan ila man ijtama'na huna bisababi waliyadhiniyah wa ala ma'na wa salih syaulillahi lana ya Allah walaumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi billi wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Salatan tabtahu lana biha abwabir ridha wat taysir wa tughliqu biha anna abwabasy syarri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyya wa nasira. Anta waliyuna wa maulana wa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wassalatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal makhdhulin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa ansur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, malam hari ini Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu serta kepastian kembali di hari Sabtu yang pertama, ketiga, dan kelima. Yang malam hari ini kita berada di Sabtu yang ketiga. Kita masih diberi istiqomah kembali mengikuti kelanjutan kajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Juga malam hari ini kita kembali bisa makmurkan Masjid Nabaus Salam wonten wilayah Putra Agung Rangkah Surabaya. Semoga pertemuan malam hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita dan dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, warga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita, yang seiman, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan semoga lewat kajian pada malam hari ini Allah memberikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah,
diberikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang soleh dan solihah, diberikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang pada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah alaihi salamullah. Amin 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 ya Allah ya Allah ya Rabbal alamin. Bunyi 261. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajatihi bid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qata'a as-sairina lahu wal wasilina ilaihi an ru'yati a'malihim wa syuhudi akhwalihim. Amma sairuna fali annahum lam yatahaqqaqu as-sidqa ma'allahi fiha, wa amal wasiluna fali annahu ghayyabahum bisyuhudihi anha. Qata'a wis medhot sapa Allah, ae khajaba tegese wis ngaling-alingi, wa manaa lan tegese wis nyegah sapa Allah. Allah telah menghalangi, menghijab, menahan asairina ing wong kang padha mlaku kabeh lahu menuju maring Allah, wal wasilina lan wong kang padha tumeka kabeh ilaihi maring Allah, baik golongan sair utawa murid utawa salik, atau golongan wasil atau arif. Itu mereka sudah dihalangi oleh Allah dari melihat amal dohir mereka, melihat amal batin mereka. Mereka sudah melihat amal dohir ini bukan dari dia tapi dari Allah. Cuman ada perbedaan. Lek golongan murid iku jek ketok taate. Senajan ero sing nglakoni taat niku Allah. Tapi jek ndelok masih ada pandangan selain Allah. Nek wong sing wis wusul nang pangeran, nek wong wis sampai nang pangeran, mereka taat baik lahir maupun batin, yang terlihat itu semua Allah. Taate mboten ketok. Karena sibuk dengan Allah, tadi tidak sempat melihat dia taat. Jadi ngalor ngidul gak ero taat, sing penting ki perintah-perintah, ndak kelihatan taatnya. Dia sibuk dengan yang menjalankan siapa? Menjalankan taat. Gaib dengan selain Allah. Sing ketok mek sing nglakokno taat sinten niku? Nek murid ero lek iku sing nglakokno pangeran, tapi jek ketok taate. Aku mari ngaji, aku mari wiritan, aku mari poso, aku mari. Karena dia masih
tertutup. Nggih, tahu secara teori tapi belum melihat secara gamblang turun. Mane sik ketok, kon ndi teko ngaji, wiritan. Sampeyan ngene iki ketok ngaji nek si murid. Nah sing wis usul nang pangeran ilang ngono. Kenapa? Karena dia sibuk dengan yang menjalankan taat, sudah pikirannya yang ada di hatinya itu hanya Allah, Allah, Allah. Mboten ketok taate. Sing ketok padha karo sampean delok sandal iku lho lek wis makrifat betul sudah menyatu. Sandal mboten ketok, sing ketok wonge sing duwe sandal. Ini lek usul nang pangeran lenyap karena dia sibuk dengan sang pemiliknya, mboten sibuk ambek barange. Nek si murid cek ketok apa memang belum terbuka, belum usul ya no. Tapi persamaannya keduanya sudah diputus dari bergantung pada amal. Murid mboten oleh gendolan amal. Murid ndak ada gendolan amal, sing digendoli tetep Allah. Arif wasil nggih ngoten. Amal mboten digendoli amale, tapi sing digendoli sing nglakokno. Cuma bedane lek murid jek ketok taat. Nek sing usul nang makrifat mboten ketok taate. Lenyap. Lho kok bisa lenyap? Iya karena dia sibuk dengan merenung yang menjalankan taat. Nah, terus ya apa sampean delok taat wong ero kabeh iku sing nglakokno mulai tangan sikil ngetek niku Allah. Iya. Ini kayaknya ilmu rasa ya. Nek mboten peka nggih diterangno ae nggih anu. Tapi nanti kamu akan kalau memang sudah waktunya wis dibuka kali kamu akan paham. Wis arek cilik dikandani ya lek durung wayahe nggih. Sing ngoten niku tapi lek wis wayahe nggih sing buka wayahe iku sinten Allah. Kalau dia sudah dewasa, akalnya sudah disempurnakan, dia baru sadar. Iya. Tiba-tiba bener. Nah, nanti ada saatnya. Yang penting kamu menerima penjelasan. Ketika otak kamu ini mampu mencerna, mampu mengkonsumsi, nanti dia akan cair sendiri. Tapi dia tersimpan di dalam otak kamu. Tapi belum bisa proses dia. Krono alatnya cek jadul. Nek wis alate tambah suwe tambah canggih, iso proses niki moro dicaplok dhewe. Nggih. Nah, nek durung ya gak diproses ya. Tapi nandon nduk ngono. Paham nggih? Ya apa kok iso dewasa ngene iku wau. Gusti Allah sing gawe ngono kabeh. Tapi sing penting sampean kudu netepi nggih, taat nang pangeran istiqomah, jejeg. Jadi Allah telah memutuskan menghalang-halangi, mencegah orang yang sudah berjalan menuju Allah dan orang yang sudah sampai kepada Allah dari melihat amal dohir mereka, melihat keadaan batin mereka. Mereka sudah tidak melihat amal itu bisa memberikan manfaat luar dari dirinya, tidak. Mereka melihat itu dari Allah dan amal tidak bisa memberikan apa-apa kecuali atas kehendak Allah. Beda kali abid. Nek abid niki cek gendolan amal. Sembahyang dengan sholat ini mudah-mudahan saya dengan ngaji niki saya bisa begini. Niki cek delok amale wis. Durung dipedhot kali Allah. Dadi umpama gak taat ngoten gak ngaji bingung wis. Waduh, iki kok aku blahe iki dagangan sepi. Ngoten niku. Nggih. Beda. Nek wis murid ini mereka yang sudah meniti karir untuk naik ke jenjang yang lebih tinggi.
Jadi qata'a as-sairina lahu wal wasilina lawan kang padha wusul kabeh tumeka kabeh ilahi maring Allah an ru'yati a'malihim saking nyawang pira-pira amale sairin wal wasilin adh-dhahirati kang pertelo amal dhahir salat puasa haji zakat sedekah niki amal dhahir wa syuhudi aqwalihim lan medhot ngalang-alangi saking nyawang pira-pira keadaan batine sairin wal wasilin al qalbiyati kang khusuk ati. Lakini sababu cuma ada perbedaan. Betul diputus sama Allah dihalangi, tapi tidak sama. Nek murid jek ketok taat. Nek wong sing wis wusul pun ilang ketok taate karena dia sudah sibuk melihat Allah. Jadi dia nang ndi nglakoni apa mboten sadar. Dia tidak melihat itu dia taat karena dia tahu betul yang punya itu semua, yang menggerakkan itu semua, yang menaruh itu semua, yang mengontrol itu semua adalah Allah. Jadi itu miliknya Allah, itu perbuatan Allah, itu tingkah laku Allah, bukan saya. Lakini sababu tetapi ini utawi sebab fi ing kita ifata ini ing dalem masalah pedhot pantan loro iku minas sairin wal wasilin andalika saking mengkono ru'yati a'malihim wa syuhudi akhwalihim iku mukhtalifun beda. Jadi oleh Gusti Allah medhot nang sair kali wasil itu serupa tapi tak sama. Tapi ini wau pun boten gendolan amal. Dia sama sekali tidak menganggap amal itu bisa memberikan dampak pengaruh baik positif atau negatif. Yang bisa memberikan pengaruh hanya Allah. Man nek murid itu jek ketok awake niku ngaji wiritan poso awake iku sabar awake iki zuhud. Nek sing wis usul mboten ketinggal niku kabeh. Karena dia sudah menyaksikan Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah sing gawe kowe kabeh lan sing gawe apa sing kowe lakoni. Itu semua yang menggerakkan Allah, yang menjalankan Allah, bukan milik kamu sama sekali. Dia tidak melihat taat itu sama sekali. Yang dilihat hanya Allah, karena tahu yang menggerakkan itu semua Allah. Paham nggih? Mungkin muga-muga dikeki paham. Yes. Ngalor ngidul nggih. Nek sing mau makrifat itu gak ndelok awake, pun iki Allah kabeh. Nah, nek murid sik ketok, tapi mboten gendolan amal, sing digendoli Allah. Nek sampean sik ngandalno amal berarti sik abid niku. Nggih, gak ngaji bingung. Waduh, iki kok sepi niki sego goreng iki. Pak wiritan wah kok blai ya. Pas ngaji, wah harapan iki awak iki wis istiqomah wiritan iki. Muga-muga nyambut gawe lancar iki. Nah, niku kelasnya abid ya. Karena dia melihat sesuatu dari taatnya itu bisa memberikan pengaruh. Nek abid, nek murid pun dipedhot kali awon delok niku, sing digendoli Allah, amal niku pun mboten tidak ada ketergantungan pada amal sama sekali. Amma sairuna anapun utawi wong kang padha mlaku kabeh marang Gusti Allah. Kalau ngene murid, syair, salik iku fali annau. Kenapa?
mereka itu masih melihat taat, masih terlihat amal batinnya, karena mereka belum sampai ke tingkat hakikat, ngoten. Sik durung, belum betul-betul as-sidqu fil ubudiyah, belum menyatakan, membuktikan, menampakkan kesungguhan dalam pengabdian kepada Allah. Durung wungkul lian, nek wis wungkul baru lenyap, lenyap melihat dirinya sebab sibuk menyaksikan yang membisahkan atau yang menjalankan amal. Cekak ringkese ngeten, amal ibadah, amal soleh iku kabeh pitulung anugerah rahmat saking Gusti Allah. Sudah, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Dalam ayat yang lain, wa ma taufiqi illa billah. Jadi semua amal kebajikan kita, semua ketaatan kita itu semua pertolongan Allah, itu semua anugerah Allah, itu semua rahmat atau kasih sayang dari Allah. Pelase pangeran, pemberiane pangeran, pitulunge pangeran. Jadi ini sudah hilang pengakuan dari dirinya. Cuma bedane nek sair jek ketok taate. Karena apa ya? Karena mereka belum menyaksikan Allah. Belum sampai ke tingkat gaib. Jadi jek ketok bareng Allah ambek ketok liyane jikan. Ngoten lho. Tapi lek wong sing wis wusul nang pangeran pun tidak ada sesuatu yang menyertai dia dengan Allah selain Allah. Tidak ada lah. Taat ini pun lebur, sebab dia tidak melihat taat itu sama sekali dari siapa-siapa. Itu semua 100% sahami Gusti. Amma sairuna napun utawi wong kang padha mlaku kabeh, wong kang suluk-suluk kabeh, murid ngarepaken wusul iku fali annau krana sak temne sairun iku lam yatahaqqaqu, durung buktekno, durung nyatakno, durung sampai nang makom hakikat sapa sairun asidqa ing ketemenan ma'allahi sertane Allah fiya ing dalem amal. Wadzalika, kenapa kok bisa begitu? Ya karena belum sempurnanya kondisi kebersihan hati mereka. Nah, wong sinar iku ya beda-beda, tapi paling enggak sudah diterangi batinnya oleh dia, sudah tidak mengandalkan amal yang dilakukan. Tapi karena cahayanya masih belum terang, jadi masih tampak yang lainnya. Tapi ketika terang semuanya lenyap, yang ada hanya satu. Karena semuanya ini pancaran cahaya ilahi. Wadzalika utai mengkono-mengkono lam yatahaqqaqu iku liru'yatihim krana tasik ningaline sairin nukson ing kekurangan bi adami khuduri qulubihim kelawan ora onone khadire atine pira-pira atine sair ma Allah sertane Allah khala fi'liha ing dalem tingkah ngelakoni amal. Fahum mongko utawi sairun daiman khali selawase iku muttahimuna wong kang padha nyurigai kabeh nufusahum ing pira-pira nafsune sair fi taufiyati amal, karena mereka masih dalam kekhawatiran, ketakutan. Ya belum sempurna,
cek wedi nurutin nafsune, cek wedi. Ini kan mereka kan masih sibuk dengan dirinya masihan. Ya belum tingkat bersih, belum memang. Dia masih sibuk dengan diri. Niki syair. Amalnya untuk membersihkan kekurangan-kekurangan hatinya. Tapi kalau wasil amalnya niku karena nopo? Cahaya di atas cahaya, ngoten lho. Untuk menambah cahaya yang sudah ada. Golongane syair, asale gak sepiro padang. Amal padang sampai akhirnya terang sing ketok siji. Apa nggih? Tapi nek murid niku pun intinya perbedaannya, persamaannya keduanya itu sama-sama sudah tidak bersandar, tidak bergantung, tidak mengharap pada nopo amal. Beda dengan abid. Nek abid niku masih bersandar, bergantung, berharap amal ini bisa memberikan pengaruh. Murid pun dihilangi sampai pangeran. Cuma ketok taat. Karena dia masih batinnya itu masih nopo sibuk bertempur kare nafsu durung, masih kurang. Cahaya hatinya itu masih belum terang. Makanya belum sampai ke tingkat hakikat sian. Sehingga masih melihat selain Allah. Tapi podo-podo apike karo-karone niki wis mboten gendolan amal ngoten lho. Sing tinggale mek Gusti Allah. Fi taufiati a'malihim. Ing dalem nyempurnakno pira-pira amale sairin haqqaha ing khae amal. Wa fi safai ahwali qulubihim lan ing dalem bersino pira-pira keadaane pira-pira atine sairin. Fakana mongko ana apa dalika mengkono ittiham nyurigai nafsune, kuatir nek amale mboten sempurna, nek batine nggih mboten bersih ni kuatir ambek nafsune. Jadi cek merhatekno amale cian. Nggih. Wedi ditolak, wedi gak apik lho ngaten ya. Sebab nek wis amal niku dikontrol kali nafsu, amal niku pun mboten diterima kali Allah. Amal yang diterima oleh Allah itu amal yang murni ditujukan untuk Allah, tidak ada kepentingan selain Allah. Nafsu pun mboten cukup bagian. Tapi kalau nomor tak durung nyeksekno pangeran nggih. Jadi ana rasa kuwatir nek amale dicampuri kepentingan nafsu ni mau. Tadi diawasi terus ketok amale. Nanti kalau kamu sudah capai tingkat hakikat, tingkat syuhud, tingkat makrifat, nanti kamu akan tahu sendiri. Jadi kamu kemana-mana itu tidak merasa kamu yang berjalan. Itu semua Allah, yang gerak. Jadi ngomong lungguh ngadeg niki pun mboten ketok. Sing ketok niku kabeh nggih kontrole penuh teko pangeran. Sudah enggak melihat selain Allah yang memberikan kontrol. Fakana dzalika sababan. Fakana mongko napa dzalika mungkun ittiham iku sababan dadi sebab fil baraati ing dalem bersine awak min ru'yatiha saking nyawang akmal wa syuhudiya lan tegese nyawang akmal. Beda kare wasilun wa amal wasiluna ana penutai pira-pira wong kang padha wusul kabeh maring Allah. Iku fali annaum krana stune Gusti Allah iku ghayabaum wis nutupi sapa Allah hum ing wasilun bisyuhudim sebab nyawang ing Gusti Allah anda ninggal nyawang maring akmal. Jadi Allah
Nggih, nek nanggene wasilun bedone nek wasilun pun ketutup sangka ketok amal. Nggih, ditutup kali Allah. Nggih, sing ketok iku ngono kabeh sing gerakno Gusti. Jadi sama sekali dia tidak melihat nggih amal itu sendiri, sudah. Yang dilihat itu Allah semua. Karena mulai atas sampai bawah niku nggih niku sing gerakno kabeh Gusti. Dadi mlaku ngalor ngidul ngetan nguloh niku dudu awake niku kabeh Allah. Itu kali murid sik ketok aku nang ngalor, aku teko kidul, aku wetan ngulon. Ya karena memang nopo ya wis durung ngejreng ya. Dadi apa-apa lek durung ngeten iki mboten sepira terang sampeyan sik ketok liyane. Tapi ketika ini sudah terang, jret, gak ketok sing ketok mek siji. Silo semuanya akan lenyap. Nih, ayo sampean kei helogen kabeh. Sodikin masih nggawe kacamata politik ilang. Nggih. Lho, ilang. Nggih, Pak Sodikin dan lho ya. Melek ta merem iki. Kula dibujuki terus kula. Pune lugur jare lugur dari padahal ngantuk iku. Penruk ya dia wasyudia wa amal wasilun innahum krana sak temene wasilun iku nasabuha wis nyendekno sapa wasilun ha ing akmal ilahi maring Allah tabaryan krana wis bersino awake min khaulihim saking dayae wasilin wa kuwatihim lan kekuatane wasilin. Kenapa mereka sudah tidak melihat amal sama sekali? Karena mereka sudah menyandarkan amal itu semua kepada Allah. Dia sudah melepaskan dirinya dari ada kaitan dengan amal. Wes gak ono kaitane blas. Loh memang seperti itu kenyataan. Niki tidak ada satupun rambut kita yang masih berdiri itu kecuali atas seizin Allah. Godhong lugur kabeh. Nggih, sampeyan ngantuk merem iki kabeh semuanya ditetapkan Allah, dijalankan Allah. Boten terjadi karepe dhewe. Wa ma tasqutu min waraqatin illa nggih ya'lamuha, kecuali Allah, kecuali itu semua karena nggih ditetapkan dan dikehendaki oleh Allah. Godhong sakmene akeh sak donya niku godhong lugur iku kabeh Allah sing lugur. Apa meneh sampean? Jadi semuanya ini sudah kita nggak punya andil sama sekali dah. Nek wis urip ro kaya ngeten niku enak, gak ono susah, gak ono kuwatir ya. Ya apa wis ro kabeh Allah. Sendara kuwatir wedi gendolan isu sing akeh susahe akeh bingunge iki golongane abid niki. Nggih, niku susah bingung ngoten tok isine. Nggih. Tapi lek murid niki cuma ragu-ragu ngoten tok, sik ragu. Nggih. Jadi dia masih khawatir curiga terus sibuk ambek ngawasi nafsu nih, jangan-jangan nanti saya dikendari nafsu, disetir nafsu, repot kali niki. Mangane terus ngawasi amalku gak ditutno nafsu ta, aku gak golek berkat ta, aku gak dadi sibuk niku nih ya. Tapi kalau sudah arif niki nafsunya sudah lenyap, lebur. Karena apa? Karena kena panasnya cahaya ilah, hancur nafsu nih. Nek murid niki jek kena cahaya tapi jek napa nafsu niki jek ono sih ngoten durung hancur karena belum kuat cahayanya. Padha karo ngejur wesi niku lek genine wis padhang kan hancur nggih. Tapi nek durung ya wis ngoten niku ya. Semakin umpama dibuka cahayane waline pangeran lho. Nggih.
Dunya niki peteng, ilang. Karena saking terang, untung nure waline pangeran niku mboten dibuka. Niki setengah saking welase Gusti Allah. Lho temenan, waline pangeran niku akeh. Umpama nur sing ana dodoe niku dibuka, legiman gak iso ngudek kopi. Nggih niku Pak RT gak iso tanda tangan niku. Lho temenan ilang kabeh niki lenyap. Nggih, nah sampean kena elogen iki lho dipadangi ngenten niki sampean gak ketok tulisan. Lho, belereng kabeh dadi ilang. Gak percaya ae man jupun lampu, pasang lampu kabeh. Wadang 100 watt pasangan 20 biji itu entahlah. Nggih, masih kayak kacamata politik main apa kono apa. Nggih, niku picek kabeh ya. Ilang. Nggih, wanya lenyap. Nggih. Dadi untung waline Allah niku mboten diketokno nur ana dodoe disingitno ditutup satara anwar sarair. Allah sengaja menutupi menyimpan cahaya yang ada di hati para kekasih, di antaranya karena rahmat kasih sayang tabaryan krana wis bebasno min khaulihim saking delok saking doyoe wasilun wa kuwatihim lan kekuatane wasil. Faqata'ahum mongko medhotaken sapa Allah hum ing wasilin andalika saking faqata'ahum mongko medhotaken hum ing wasilin andalika saking mengkono nyawang amal apa syuhuduhum nyawange wasilin lahu maring Gusti. Karena mereka sudah sibuk menyaksikan Allah sehingga tidak melihat amal perbuatan mereka. Fi hadrati qurbihi ing dalem ngersane keparek ing Gusti Allah. Wa man taisapane wong iku syahada lamun wis nyeksekno sapa manhu ing Allah. Siapa saja yang sudah melihat Allah lam yasyad mongkorah nyawang sapa man ma'ahu sertane Allah ghairahu ing liyane Gusti Allah, maka dia tidak akan melihat bersama Allah yaitu selain Allah sudah tidak ada. Saking agungnya pangeran, saking mulyane pangeran, saking indahnya pangeran, padahal kiwa tengen iki ana. Nggih, tapi krana begitu agung, begitu mulia, begitu indah, begitu mengesankan, semuanya ini lenyap, lebur. Nggih. Saya ngoten sampeyan ana wong ayu siji padahal akeh wong wedok lho. Nek ayu nyuwara dhewe wis kabeh ilang niku. Sing ana mek situ tok. Jadi begitu juga ketika kita menyaksikan Allah. Maka siapa saja telah melihat Allah, mereka tidak akan melihat bersama Allah itu sesuatu apapun selain Allah. Waqat asbagha. Tapi kedua-duanya ini sama-sama istimewa. Murid sama wasil iki padha-padha istimewa. Napa istimewa? Dia tidak mengandalkan amal solehnya, tidak mengandalkan amal ibadahnya, tapi dia mengandalkan yang menjalankan amal soleh, amal ibadah. Cuma bedane si murid cek ketok taate, si wasil pun lenyap dari melihat taatnya karena sibuk menyaksikan Allah. Nah, si murid apane kate gak ketok taate wong dhek gak ketok pangeran jian. Karena kesibukane nek gak ndelok amale terus diawasi. Nggih, iki kelebonan nafsu apa gak, iki kelebonan nafsu apa gak, diawasi cek ketok amale terus lihat. Tapi dia sudah merasa, tidak merasa amal itu dari dirinya, semuanya itu dari Allah. Niki bagus iki makome makom istimewa daripada abid. Nek abid iki sing ngakoni dhek sing amal. Nek abid iki cek ndelok amal niki sing iso ngekeki pengaruh positif maupun hanya pemula ya. Abdi cara ngono tingkatan
sing paling papan kanak-kanak sekolah tapi no pendidikan dasar ya sekolah dah sing penting taat, sing penting sembahyang wis jarno engko kon cek slamet, engko cek mlebu swarga, nyambut gawe cek enak wis iku niku ngomong mungsuh wong awam ngoten niku. Mari kita sholat agar hidup kita ini tentram, nyambut gawe cek lancar, mlebu swarga lah. Jadi amal niki dikait-kaitkan. Nek murid pun ngoten. Mari kita patuh kepada Allah, kita jalankan yang diperintah. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita loh. Jadi mudah-mudahan Allah loh ngoten. Nih, tutup mudah-mudahan dengan sholat itu kita semua loh. Jadi sholat sing dadekno. Nah, ini kan sudah tingkat masih tingkat rendah. Waqat asbagha lan teman-teman wis nyempurnakno sapa Allah Gusti Allah anikmata ing kenikmatan alal fariqaini ngatasi pantan loro rupane salik kali napa kali wasil napa kok sempurna nikmate khaitsu afahum krana sampun ngreksa sapa Allah hum ing wasilin wasalikin minat ta'alluq saking gumantung bi a'malihim kelawan pira-pira amale sair wal wasil wa akhwalihim lan keadaan batine sair wal wasil. Kenapa mereka mendapatkan nikmat yang sempurna dari Allah? Karena mereka sudah tidak bergantung pada amal, tidak bersandar pada amal mereka. Makanya niki himmahnya sudah tinggi. Karena yang digantungi, yang disandari, yang diharapkan Allah. Nah, niki mangan istimewa. Illa annahu kecuali saat temene Gusti Allah iku fa'ala ngelakokno sapa Allah dzalika ing mengkono-mengkono afahum bisalikina kelawan wong kang padha suluk-suluk kabeh karhan kelawan meksa wabil wasilina lan kelawan wong kang usul-usul kabeh tauan kelawan manut. Dane nek murid iku sik ana paksaan, sampean kudu mempeng hian, sik berat soro karena masih ada benih-benih nafsu, ngeten lho. Jadi nafsune durung ngajur, makane kudu dipeksa. Sampean ngaji wiritan itu harus kita sadari lek sampean kelas murid itu memang harus memaksakan diri. Bukan kesadaran, karena ada nafsunya di situ. Nafsu ngejak ngalor, sampean pengen ngidul iki perang terus. Niki lek gak sampean peksa berangkat, mboten berangkat sampean. Beda karo wong sing wis usul. Wis usul niki karena kesadaran. Tauan nggih. Karena patuh kepada Allah, udah. Loh kok bisa begitu? Terasa ringan, enteng. Kenapa? Karena nafsunya ini sudah. Nah tondo-tondo wong nafsune lenyap niku nggih di dalam ketaatan dia itu istiqomah dalam kondisi apapun. Nggih, sehat, loro, sepi, rame, repot, gak repot. Nggih, ono urusan, gak ono urusan, dia sudah mampu melewati ujian niku tidak mengganggu aktivitasnya kepada Allah. Loh, nek wis iso kaya ngono ya iki nafsune wis lebur. Nek sik durung kaya ngono iku sik nafsune sik bergeliat nek ngono perang terus ya. Perang ngeten iki kate budal perang. Nggih, kadang metu malese, kadang anak njaluk nang dermulen. Kadang ana urusan panitia nggih KPPS. Panitia mengatur peringatan lho. Iki godho ya apa sampean? Godho. Ini banyak godaan terus. Tapi ketika sampean sudah mampu mengatasi itu semua, Allah akan menyingkirkan itu semua dengan sendirinya sudah. Nggih, sampean mboten direpotno kali ngoten-ngoten niku. Niku diserahno golongane wong nggih, begundal-begundal niku nggih. Nggih. Ya golongane wong-wong sing dudu pilihane pangeran. Mangkane agama iki dikuatno innallaha yu'ayyidu hadaddin birrajul al-fajir.
Sak temene agama Islam niki dikuati ambek wong-wong sing bejat. Nggih. Laen sing ngeterno sampean nang Wali Songo iku supire sembayang napa mboten? Sing bangun masjidmu niku sapa? Lho. Jadi Islam niki diatur sing bangun embong koyo ngono apik niku golongane wong kuplukan apa sarungan. Nggih. Jadi Islam ini dikuatkan dengan mereka-mereka yang durhaka kepada Allah. Dikongkon ngeladeni wong-wong pilihane Gusti. Ten. Nek sampean wis dipilih karo pangeran, sampean mboten direpotno ambek ngoten-ngoten. Sing nyelesekno urusan sampean niku wong-wong sing nggih duraka nang pangeran iki mau disiksa ambek pangeran lewat nggih mboten krasa mereka, padahal mereka pelayan-pelayan kamu nggih ngurusi nggih itu sampeyan delok ta lah wong sing bangun masjid sing bangun nggih jalan iso enak niku nggih sing gawe genteng gawe keramik gawe napa mawon iki lho masjidmu apik ngeten iki lho sing gawe ngene iki sapa iki wong sapa iki nggih mripate ombo apa mripate sipit. Wis gampang-gampangan sing ngeterno sampean Wali Songo ziarah nang ndi wis gak ono sing sembayang niku pun undi. Tapi ngladeni sampean ngeterno nang ndi ya. Sampean tetep wiritan ngaji. Nggih. Wala syakka lan ora ana mamang maneh ala an hadzal maqamah, tapi tidak diragukan lagi makomnya wasilin lebih tinggi daripada makom sairin, jelas. Tapi keduanya sudah dalam tingkatan yang mulia, yang utama. Kenapa? Karena mereka sudah tidak bersandar kepada selain Allah. Itu mulianya, himmahnya kepada Allah. Wala syakka lan ora ana mamang iku maujud ala an hadzal maqama ing atase ikilah tingkatan rupane wasilin iku arqa luwe dukur minal awali ketimbang makom kang awal rupane sairin. Walihada ini gak percaya ada satu kisah kalau ara iki anna hadzal maqama arqa minal awal lamma sa'alah ing dalam nalikane nakoni sapa Al-Wasiti Syekh Abu Bakar Al-Wasiti ashab Abi Usman ing pira-pira santrine Abu Usman. Suatu ketika Syekh Abu Bakar Al-Wasiti mendatangi para santri-santrinya, sahabatnya. Abu Usman iki sahabate Syekh Abu Bakar Al-Wasiti. Ditakoni murid-muride, "Bimada? Kelawan apa rek kana ana sapa Abu Usman?" Iku yakmurukum kana ana apa kelakuan iku yakmurukum ngongkon kum ing sira kabeh sapa syaikhukum guru sira kabeh rek awakmu dikongkon apa ambek gurumu. Faqalu mongko padha matur sapa ashab santri-santrine Abu Usman matur ngeten kana ana sapa guru iku yakmuruna ngongkon sapa guru na ing kita bil tizami taat iklan istiqomah taat ing Allah wa ru'yati taksiri lan terus ningali kekurangan iya ing dalam taat agar semakin disempurnakan. Guruku ngongkon supaya kula istiqomah taat, ngajine istiqomah, wiritane kongkon istiqomah. Nggih, terus dari waktu ke waktu harus ada ya apa jawabe Syekh Al-Wasiti? Wah, gurumu ngongkon nyembah berhala gurumu. Tapi perlu diingat, beliau berkata seperti ini bukan menyuruh mereka agar berhenti taat, tidak. Maksud beliau adalah mengajak para santrinya agar naik ke tingkat yang lebih tinggi. Ojo ndelok taatmu, ndelok sapa sing iso nglakokno taatmu, sapa sing membuat kamu bisa taat, bisa istiqomah. Nah, niki dijak munggah maksude. Nek kon kaya ngono lah padha karo ndelok
berhala lho ngoten. Faqala mongko ngucap sapa Abu Usman lahum maring ashab, amarakum wis ngongkon sapa gurumu kum ing sira kabeh bil majusiyati kelawan agama majusi al makhdhati kang murni. Halla amarakum ana ta ora perintah, apakah gurumu tidak menyuruh kum ing sira kabeh bil ghaibati kelawan nyamarno Anda saking ningali taat bisyuhudi man syaiha kelawan nyawang kang nyukulno taat. Apa gurumu gak ngongkon supaya kon gak ndelok amalmu, gak ndelok taatmu, mek ndelok sing nglakokno taat, sing nglakokno Jadi niki santri ini niku ndelok kon dikon apa kula dikon taat, pokok istiqomah sing apik, nggih sing tata krama dijaga. Jadi niki pandangannya jek bulet teng mriku. Lah, Syekh Al-Wasiti niku menginginkan santri-santri dari sahabatnya ini agar naik ke tingkat tinggi. Nggih, apa gurumu gak ngongkon ta? Supaya kon nek wis nglakoni taat iku aja ndelok taatmu, ndelok sing ndadekno awakmu iso taat. Ngoten. Nggih. Dadi maksudnya dijak munggah, aja nglipet ndelok taat. Nggih, ndelok nggih, sing nglakokno taat iku sapa? Aku iso ngene iki kabeh sapa sing gawe? Lah niki dadi munggah. Nggih, gurumu dikongkon napa? Umpama ditakon iki ingin beda jawabane. Nggih, guru kula ngongkon supaya nggih kula ndelok sing nglampano taat niku Gusti. Lho, niki kan munggah. Mboten ndelok kula dikongkon taat. Ya, taat kulian ya. Nggih. Wa majreha lan kang nglakokno taat. Yuridu ngarepaken sapa Sewasiti bidzalika kelawan ngucap gurumu ngongkon nyembah berhala iki. Ngon nyembah apa majusi ini nyembah geni nggih. Sing dikarepno Syekh Wasiti muni kaya ngoten niku taraqi himmatihim ing ngunggahno sejogatine ashabi Abi Usman ila maqamil irfani menuju mare makom makri, mboten makom salik arepe diunggahno ngoten. Duduk ngendoni. Dadi yang musonep niku aja ibadah gak golek dunya, gak golek napa suar, gak golek akhirat, tapi jek golek suar iku gak bener. Duduk muni kaya ngeten niku sampean supaya gak ibadah mboten. Supaya sing dimaksud sampean iki munggah. Nggih, benerno. Nggih, nek ibadah iku aja krana saliyane Allah, mung tujuno namung Gusti kanggo Gusti Allah. Lho maksude ngono. Untuk melemahkan semangat kamu ibadah tidak. Kamu jangan gagal paham. Nggih. Jadi terkadang omongan ngeten iki kadang kiai kok niku wis lakar gak ngaji, gak usah ngaji duduk kaya ngono. Sampeyan dilarang ngaji mboten. Maksudnya kok nek ngaji ku sing temen ngono lho. Sekadung lho maksude ngono kok jare wah ngaji gak oleh dilarang. Niki wong gagal paham. Nggih gak ono wong nang pangeran niku sampeyan dialang-alangi dilarang niku ndak ono. Wong sing ngongkon niku ngerti ya. Nggih. Cuma sampeyan diomongi kaya ngoten niku supaya awakmu lek ngedhep nang Allah sing temenan. Nggih, aja kaya ngono. Ngoten lho. Supaya awakmu hasil dadi kawulane Allah sing temenan. Duduk sampean wah ngaji kok gak oleh, keliru. Ning wong kaya ngeten iki akale sumbuhe napa? Sumbuhe pendek nggih cendhek. Akale cedhek dalane napa? Dalane tletong. Nek akale dawa gak ono muni. Nggih, wah ngendon-kendone dikon mandeg lho ngawur ae. Nggih. Tadi sing dimaksud Sewasiti supaya santri-santrine koncoe sing jeneng Abu Usman iki agar menaikkan makomnya dari makom syair ke makom makrifat.
latah kiroma duduk maksude ing ngino-ngino barang hum kang utawi ashabu Abi Usman iku alai tetep ing atase ma fa inna qur'an sak temene iku minal ihsan karena taat itu tetep baik istiqomah ngaji wiritan iku apik duduk maksude ngremeno ngenyek mboten nggih sing dimaksud beliau itu agar kamu jangan sampai di sini naiklah. Nek kon kaya ngono iku jek ino, jek asor. Nggih. Ya karena apa? Karena beda makom. Nggih, padha ambek wong gerang ambek ngomong ambek arek cilik niku lho nggih. Ngono ku ya apa sih dibaan rek-rek golek berkat. Nek iso dibaan niku arek cilik kan oh pokoke berkat yo gak dibaan aku. Anu ngoten nggih. Sakno gak oleh dibaan keliru. Maksude rek kon oleh dibaan aja ndelok berkat. Supaya awakmu iku nggih dadi tibaan sing temenan, duduk tibaan krana berkat. Tapi ku apik ngono lho, mboten ngremeno tibaanmu ndak. Nggih, wong iso tibaan iku wis apik. Nggih, sing gak apik niku sing gak melok tiba percuma sampean gak ikhlas gak dadi lho sampean muni kaya ngoten terus sampean asumsikan sampean tafsiri oh berarti gak ibadah yo nek gak ikhlas lho mboten nggih sing dimaksud muni ngoten niku sampean supaya perubahan ngono lho nggih sebab Allah sing disenengi ku amal sing ikhlas mboten duduk dilarang taat mboten. Jadi niki sampai iso taat ngelakoni amal soleh, ngelakoni ibadah, kamu harus sadar itu semua semata-mata atas pertolongan, atas pemberian dan atas kasih sayang Allah. Tidak ada kaitannya dengan daya kamu, upaya kamu, usaha kamu, tidak. Itu semuanya mutlak pemberian dan pertolongan Allah. Jadi jangan ada pengakuan dari dayamu, kekuatanmu. Ini jak munggah. Kamu jangan melihat amal itu dari dirimu loh. Minimal salik. Nek salik ini pun bukan ngakuni teko awake, tapi teko Gusti Allah. Yang makrifat ya wis gak ketok taate sing ketok kabeh niku sing nglakokno nek murid sing ketok taate tapi roh sing nglakokno kabeh Allah. Kenapa mereka masih terlihat taat? Karena mereka masih sibuk nggih bergulat dengan nafsunya niku wau. Dari terus ngawasi taate api opo wis api opo kurang sibuk teng mrikune mboten delok taat metu teko awake mboten. Dia tahu itu semuanya dari Allah. Tapi karena belum melihat Allah, dia sibuk melihat amal niki wau. Tapi kalau wasilin dia sudah melihat Allah, dia tidak terlihat amalnya. Karena apa? Karena sudah disibukkan melihat Allah. Ngoten wedane. Tapi keduanya sama-sama mulia. Apa mulianya? Mereka tidak bersandar pada amal, tidak melihat amal keluar dari dirinya, tidak melihat amal itu memberikan pengaruh. Paham ya? Nah, ini bab pasal yang ke-69, pasal yang ke-70 aqsanudzulin illa ala badri toma'e sifat rakus terhadap dunia. Orang yang cinta dunia pasti akan hina, pasti akan rendah. Karena itu jangan mencintai dunia. Orang yang tidak cinta pada dunia dia akan mulia, dia akan punya kedudukan yang tinggi baik di mata Allah maupun di mata sesama manusia terhormat. Aqsanudzulin wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana wa ghfir lana ma
madha ya wasi'al ya Nabi salam alaik ya Rasul salam alaik ya Habib salam alaik salawatullah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi astaghfirullah wal hayyul qayyum astaghfirullahal azim la ilaha huwal hayyul qayyum astaghfirullahal azim Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali Allah manfa'na bima 'allamtana wa azidna ilman nafi'a waj'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa asfikal muflihin wa ibadikal sholih wa ahli ta'atika ajma'in wa aminna fitnatil mahya wal mamati wa fitnatil masih dajjal fitnatil qabri wa adab wa minal fazail akbar yaumiddin wa min adzabin nar wa ighfir lana wa liwalidayna al-masyayikhina warhamhum kama rabbawna shighara wa khtim lana bil islam wa khtim lana bi husnil khatimah Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'da Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam tasliman katsira subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin taqabbal minna ya Allah ya suraril fatihah bismillahirrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Rabbi billi wal walidayya amin. Demikian kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.